Kara-kara Prabu kono sewan dono keparingan asmodur tekan tanpa esuk kantan satinata utira Wujud sama dewan satu mahabukti cemeti sama dewan kang sinabetaken hagawe singo barong lebur tanpa daya Putra Singo Mangkucaya ingkang kondang kaluka kang nyoto kondang kaluka sajagat-raya Putra Singo Mangkucaya untuk Anda. Biarso mirsani kesenian kita Katuran amirsani bolo Ponorogo Putra Singo Mangkucaya ingkang kondang kaluka ya sampun kondang kaluka bersama Putra Singo Mangkucaya pangaresarengan Java Studio Video Shooting Production ada Yudiana Audio Sound System. Thank you, terima kasih. Yo ya a kita pasuhut pasuhut jeragane no Maturjo iku panggonane Siria. Ayo
Oke diangkat adik-adik kemanten ditumpakno Mas ya. Tumpakno le ayo le. Pajak Kabupatene. Semoga adik-adik pinanganten ditumpakne Reok Putra Singomangkujoyo. Ayo Blon. Seni reok kecampur sari. Reok campur sari. Jos. Budaya Jawi. Monggo kita Katuran sungguh. Hae. Putra Singomangkujoyo anti galau Keplak kapan kena dangdut volume tambahin Mas. Oke. Mengaturakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong ulun Basuki Langgeng namu budaya. Salam kebajikan, salam sejahtera untuk kita semuanya. Kami aturkan selamat siang yang terhormat Bapak Ibu tuan rumah inggih menika Bapak Joni Adi Sarimbit, Ibu Joni Miss Nami sekeluarga, serta para tamu undangan dan para penonton masyarakat Dusun Pojok Pandansari, Sumber Probolinggo. Sugeng pepanggih malih selamat berjumpa kembali bersama pagelaran seni reok campur sari Putra Singomangkujoyo. Inggi sang menika masih dalam pimpinan langsung Bapak Suhud pribadi beralamatkan Desa Madurejo, Kecamatan Pasirian, Kabupaten Lumajang, Indonesia. Merupakan satu kehormatan pada siang hari ini kembali hadir di kediaman Bapak Adi kalian Ibu Miss Nami sekeluarga dalam rangka hajatipun entas-entas ugi pernikahan sang putra putri tercinta inggih punika pernikahan kusumaning bagus Joni Pranata kasambut Jinatu Kromo kalian kusumaning ayu Cindy Lestari. Mugia kagem pinanganten kekalih mugi dados pinanganten kanthi mimi lan mintunep pinaring putra putri saleh amin ya rabbal alamin. Hadirin pada siang hari ini Putra Singomangkujoyo masih makarya atau kerjasama sesarengan Yudiana Audio by Sound System berdomisili Desa Pandansari, Kecamatan Sumber, Kabupaten Probolinggo. Ada Java Video Shooting original asli Wonodurung, Sumber, Probolinggo. Hadirin seperti biasa pada siang hari ini yang bakal menghibur panjenengan ada kebiaripun tari Dadak Merak Putra Singomangkujoyo, dilanjut tari Bujang Ganong dan tari Sekar Jatilan. Selamat menonton, semoga Anda terhibur. Sugeng amirsani sumangga. Yo ayo Sugeng rawa para pambiarsa katur amirsani kesenian kita Reok Ponorogo Kang Joto Kondang Kaluko. Ayo itu manop gentenan le. Iza hey ya hey hey ya Bapak Su iku pimpinane Madurejo iku panggonane
Giriya Kecamatan Yeay. Kutha Lumajang Kabupaten Oh. Iya ya. Soni reog kecampur sari Campur sari. Uri Jos. budaya Jawi Budaya Jawi. Monggo kita sami mirsani Hey. Ojo nganti galau no. Putra Singo Mangkujaya anti galau Katur kagem para pamirsa kakung Sumawana Putri ing siang menika nggih. Menika panjenengan sampun midhangetaken sampun amirsani pambukaning pagelaran Reog Putra Singo Manggujaya. Putra Singo Manggujaya kang dadi arane anti galau semboyane. Ugi siang menika makarya sarengan Java Studio Video Shooting and Profesional ugi Yudiana Audio Sound System semonggo kangge ngiringi dadak merak utawi Reog Putra Singo Manggujaya kalian dipun sukani tetembangan ingkang sae kangge ngibur para pamirsa ing siang menika. Lela lo. Ayo Mas hati-hati sini, kuade tumakno Mas ya. Ditumani gantenan nih, ayo le. Ada di sini dekor temanten, ayo tumakno wis. Tumakno sing kowo putra putrine Bapak Joni ya. Kita goyang lagi bro. Lela lo Bapak Adi. Panas gede. Yep. Digoyang bareng-bareng kembali ada Putra Singo Manggujaya, ada juga Java Studio, juga ada Yudiana Audio by Sound System. Ayo kemanten tumane gilir gumantos silih berganti. Sepenting numpas. Gitu nilai numpak le. Yeay.
Elis panase aduh panase hati lelalalo ngliwati teko panase geni lelalalo eh ya dibantu sing buri Joko sing buri le dibantu le ae le ayo tumakne alon-alon ya ayo Dra sing duwe LP le oh ya ya janjine pengen riko janji welas sing suloyo tapi adane nyulayani iso percaya mergo omongan riko saiki ison loro aduh panase hati lelalalo ngliwati teko panase geni mergo lana kanjalari loro ati lali panarapi menika wau sampun kalajengaken tembange saking para kadang putra sing Mangkujaya tembange niku Pak menasihati kang sampun ngibur para pamirsa ing siang menika. Ditutup menika putra sing Mangkujaya ingkang dipun sepuhi dening Bapak Suhud saking Maderjo Pasirian Lumajang. Ing siang menika makarya teng dalemipun Bapak Joni Adi Sarimbit Ibu Joni Miss Nami sakeluarga kang ngibur sedaya para pamirsa masyarakat dusun Pojok Pandansari sakmenika ingkang sampun dugi dhateng sasana Tarung Agoge. Semoga adik-adik pinanganten ditumpakne gilir gumantos kalian dipun sukani tembang ingkang sae kangge ngibur para pamirsa. Monggo Mbak Ratna ditembangke sing kepenak maneh. Ayo le, delondongu jajal le. As. Ayo. As. Ayo pengairan le. Anu sewu minta tolong para sinoman bisa diantar air minum ke atas panggung. Terima kasih. Ayo Nger, rambutnya ceking telong Nger. Oh ya, hoi, iya, cia,
ya yo a o a ya es elong ngene le Adik ojo nyolai nak yo ya yo oh ya ayo yeay putra sing omangku jaya oh ya hey aus iya hey iya sia la awas le nyambut gawe alon-alon le ya ayo le dijajal delondongmu le jajalan ger delondongmu ger ya sing duwe gulung-gulung wet beton dijajale poso beduk wong le as ayo delondongmu jajalan ger ayo le awas out awas ya awas ayo sing duwe kedruk selawe iki lho ngelingi zamane Thomas Arya biyen iki lho ayo nang muneng golek kedondong le wonge ganteng rambutnya gondrong yo ayo ger kerasan arek ger lho as ayo le as aduh ayo le masalah poso petung dino wonge le bukone jam 7 mau wisan rodok sudo le mari diet apa nak diet tetet nang kancane wah lah nek iki yer ayo le sing duwe sumber iki le sumber suko Mojosari panggonane ayo le 2020 le lek nangekno mbek mengkurep le iya la ayo ye ya as dikawal sama dikawal awas ais hey ya ya
Ah, es, tuh. Ya iki lho delondonge lansia. Ngomong ae cokoten pringu. Aku ngomong dibayar le. Ya ngono diseker, cenak melorot. Loh, salah dhisik. Ih, bonak. Ais. Lah iki MC-ne. Suwe pensiun le. Loh, keras sate kono. Ayo ger, lek iki belungan tuwek iki ger. Iya. Jajalan bae iki le. Pembarong lawas gak ketemu taune iki le. Lo. Ayo le. Ojo macem nak. Lah. Ais. Iya. Kayak wong luwe. Aduh. Kok ngono ger? Aus. Ya, aus. Ya, ais. Sama jang dono sing iso ngono le. Ya. Go Ya aus. Hei. Ibarat bis patah sih le. Ayo ger, masih belum tua si Ruso ini ger. Pak Suhut pribadi ger ya. Yo, sang pembarong legendaris Kabupaten Lumajang. As, ho, ya. Ayo ger. Masih belum tua sik tedas iki ger. Ais. Ya, ais. Ya.
Ayo kocok-kocok pajak sini jobo. Sebagian merapat le. Direwangi kancane nak. Yo! Yo! Ya! Yo! Ya! Hei! Ah! Hei! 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 Ayo ger! As! Wes titiwan sini. Ya, o ya, ai, ce, ya, ya, ai, ce, ya, lo, awas, hati-hati le. Dirungokno goboke nak. Ayo le, itu jagongan ayo. Pecut ger. Yoi, ya, ay, ya, ayo, ya, ay, ya. Ayo carane le. Ayo dibenakno sele. Kantar kuku sing dupohan kumelun ambet ramat andeng pagelaran kala kuku dikosar dulu awat wicaksono singo kang dadi budi utama sikro marake kita mati andeng pagelaran dan samyo ya surak hang motorku poro pamiarso Natawiro putra singo Mangku Jaya tetap Jaya. Ya, ay, ya, hei, awas, hei, hei, ya, ay, hei, ala, hei, awas, dijogo le.
As. Ayo le telondonge merapat le. Sing sayo, sing rukun. Doni Mas Prayeto, laras kadung banteng doyong nyambut gawe. Apa sajane kelakon sing sayo ora sing rukun. Delondongmu golek ono le. Ya, as, ait, ais, ceh, ya, ale jaluk apa le takon ana le. Di Tanden. Hei, delondongmu diraup le. Hei, ya, hei, Oh, iya, jos, hei. Ayo le, golek ono pasukanmu le. Ya, ya. Ini doleng kali, Ger. Ayo le demen dak kak, iku demen kawe iku le. Alon bagus. Ayo le. Lek kana deke ndek jobo wong le. Ya iya Ais. Lah. Sopo ger? Ayo lek gak gelem moro paranono dhewe le. Ini dia pengganong setelan lama tahun 2001. Aduh, apa onger? Ya, ayo sih, sing ngakur mbek bola lawase nak. Saking lawase, sampai expired iki lho. Kempule. Ayo golek nang mana le? Brengose nyerunde. Ayo. Lo, si kena. Wah.
Ya, iya. Loh. Giliran berikutnya. Ting. Ting. Nah, pas wote gue. Hei. Iya. Ayo Mbak golek sapa, Mbak? Iya. Os, Cia. Ayo Plun. Lendak manut paranono le. Sopo nger? Iya. Loh. Pak Nonger. Ayo kurasi itu peserta le. Rumah sana rambutnya barongan diseruti lah. Loh, iki ngerti Pak Iger. Awas. Awas le. Ayo le coklat le. Nggak apa-apa kau sesi anyar. Lola kate sapa? Oh, kerasan lho kok ngono le. Ayo lagi kula dereng le. Ayo nger, lirikane koyok nyambik kena nulup le. Wah. Api le. Ayo kunci itu diutak kunci itu sih. Potongnya gentong. Ayo le podo baguse sing rukun le ya. Podo baguse jenenge iki le. Iya. Ae. Lah. Aja melok-melok mat kenek pisan kon mari ini mat. Hadap kamera le. Aduh. Api kayak mumi le. Delok sih. Ya, teyer. So, kembaramu delon le. Loh. Duh. Kok iso ae modele iki? Iya, makno sapi tuntun maling. Ayo men, sigena men. Poso iku le. Enak le, enak itu. Tambah parah loh.
keliru. Lo sing ngendi sing bareng le? Lawan. Lawan sih. Ih, kon. Iya. Men sini men. Aduh, Oh. Ono sapi paling. Saiki ngene, sik kom nang tengah. Hop sik, kon bariso nyilep jute Gus. Ojo ngoceh bariso. Rono kono. Kini. Majuan. Raine ngece. Maju. Ayo maju. Ini men, ini. Maju kon. Saiki. Sepedet digawe. Saiki kon perkenalan sik. Ojo banget. Beto ki. Satu. Dua. Kon saiki ngene. Golek kerdus. Ben tuan rumahnya metu kon saiki tak dadekno beda-bedesan. Ayo. Waduh. Lah, saiki lho kono kene. Wis ojo reket bagus wis. Iki ne wis. Saiki kon tak dadekno beda-bedesan. Tuntunan nyasok esuk. Wis. Tuntune Gus. Ayo sapa? Tabuhane rek menisan. Kono. Nonton rumah kono. Lah, kono mlebu kok. Kok larat kon iki. Men, Nonton rumah. Nah, iki Bu. Hah?
Ya, au. Ya, hei, ai, ya, aus, hei. Ya, hei, Ya, ya, hei, hei. Aus, ya, ai, ya, ya. Oh. Awas. Dikawal. Geser sedikit le. Ya. Oh. La. Ayo. Hei, awas. Hati-hati le. Ah. Ya, aus. Ya. Ya, putra sing omangku jaya. Ya, hei, ya. Aus. Ya. Aus. Ya. Aus. Iya, aus. Langsung canda gen. Oke, satu penampilan tari dadak merak atau tari reok puragan Putra sing omangku jaya sampun paripurna menghibur panjenengan semuanya di siang hari ini. Dan di season yang selanjutnya panjenengan kami hibur dengan satu penampilan tari Bujanggano untuk Anda. Selamat menonton. Sugeng mirsani semoga. Ya. Ayo le. Wayahe dua serangkai tampil iki le. Asing manut tangka kang enak. Ya, hei. Ayo le pengganong kawak iki le. Pengganong kelahiran tahun 87. Telonjonge panggung Lombok, ilang panggungnya kali Lomboke. Ya. Ayo mat. Hei. Ya. Hei. Ayo kameranya pojok kono nak. Ya. Aus. Ya. Ya. Lah ya ngono nak sing becik nak ya. Ya, hei. Ya.
iya, aus, J, alon, alon, ya, ya, awas. Ayo le. Ibarat dalan iki aspal gak aspal makadam gak makadam. Kudu gelo kok model. Ya. Lah iki kakange iki, Ger. Ya. Aja padha mbek adike no. Ke isore nyene rasane le. Ayo le. Ay. Iso e model. Iya. Iya. La. Oh iya. Au. Hei. Ya. Aus. Ayo telondongi suruh mentolo iki le. Hei. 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 Ya. Ya. Hei. Ya. Aus. Iya. Iya, iya, ala. Awas. Yo iya, iya, ala. Ya. Ya. Iya. Kok apik lek lungguh le. Lunyu nak. Enggak. Ayo mat delokon kakange tandang iki, Mat. Ya. Ya. Iya. Ya. Ya. Ay. La. Ya. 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 Iya. Ya. Hey. Yo. Iya. Gilir kumantos. Diwaseno le. Iso modele nak ya. Hei.
ae aus majuan sithik ae ya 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 ae hey ae ya hey hey ae ya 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 hey out la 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 ayo le sing duwe kampung apa nak kampung anggur iki le yang punya tinggi badan 1 meter kotor iki le aduh ya ya out ya iya yo ya iya hey ai ci ayo tanjak nih le wah ayo yo awas hati-hati le as ya ayo as hey ya ayo mantro kowe deken sih nak piye modele to ki as cuy ya ayo as hey ya as ya awas awas le rotok lentur boyok ele ya awas sing di satu mudun das ile hei ayo cari siji le melet
Dan tentunya masih ada atraksi petong dari Putra Singomangkujoyo. Ayo tonge siap nosele. Ya, ya, ais, ya. Ya, hey, ya, ya, hey, ya, aus, ayo pong, ya, as, hey, ya, hey, ya, hey, ya, as, ya, at, lana iki ger, as, ya. Sing duwe cukuran moha sak Jawa Timur iki lho. Ya. Rambutnya lincing kaya landa masalah. Hei, ya. Ora kerasan le. Ayo dilanjut atas hitong le. Oke, bisa dibantu untuk atraksi susun ya. Ayo, ojo tadi penonton le. Ayo, sing yakin le, lek gak yakin mah gambeleng ae mari ya. Ayo mat, padane karo mene jambe kula mat. Ayo bareng-bareng le. Awas. Ya, Putra Singomangkujoyo. Awas. Ayo le, dijogo le. Kembali kasih tepuk tangannya meriah. Putra Singomangkujoyo. Ayo. Ya, hey, ya, ayo le, wayahe anak baik-baik tampil iki le. Ngomongin ngono mau. Ayo le, tindike wuwul tindike le. Double. Lek gendinge wajib ikuas. Yo. Iya. Oh, ya, hey, ya, as.
Tos pundi Bapak? Kembali saya persilakan dari Bapak Besar Bapak Joni Adi atau Ibu Miss Nami. Tolaturi saya persilakan nyawer utawi nembel monggo. Sedaya para sinoman kalian derek-dereke ugi keluarga besar Bapak Joni Adi, Ibu Miss Nami. Monggo katuran nyawer semuanya. Terima kasih. Nasib ison niki Soniki mati Bapak golek rapi lalalo. oleh rapi emakku Raino bengi sono noring pawon. Oke, terima kasih. Semoga yang lain yang mau nyawer bisa merapat ya. Kalau besar dari Bapak Adi, dan Ibu Miss Nami, monggo. Pipi milu emakku urip iso Iya. ana jroning lakon arep sambat yo ati ngomong Monggo Mas. saya suwe sengkayang-layang. Oke, thank you. Kurang katang saking Java Studio. Kita syuting. Terima kasih rekan-rekan dari Yudiana Audio. Matur sawanipun, matur thank you. Semua kembali kagem dulur-dulure utawi derek-dereke Bapak Adi. Kalian Ibu Miss Nami monggo. Tiba-tiba nempel utawi nyawer. Monggo ngaturan. Merapat, terima kasih. Mula ketiki emakku Lale lalo. ono papa ison digendong Ya. jaluk paran ison kelakon Ya. Bapak menyang senior ditipu Ya. aduh Monggo Bapak nggih. Bapak Adi. emak Riko Matur semanduwun. pilih Ono. iso iki Iya iyo. ya anake Ya. seru-seru rikana isu
ya. Au, hei, hei, ya, aus. Dikasih tepuk tangan yang meriah. Hei, hei. Ayo dipungkasi le. Ayo le, udah berapa le? Aduh sewu tolong aja jalan. Nuhun sewu permisi. Hati kawal mas. Joget di sana. Ayo kalau dari Pak Nol, ayo dari Pak Nol. Ayo sawer bolong. Monggo yang mau nyawer saya persilakan, bisa merapat. Terima kasih.
Oke. Saiki bandenge diubengne gandeng tokno wis ya. Ayo le, kerasan deh ini rodoan le. Oke, saya rasa cukup sampai sini jumpa kita pada siang hari ini. Alhamdulillah, acara dari awal sampai akhir berjalan dengan lancar. Dan bandengan berot sekaligus sebagai pertanda berakhirnya jumpa kita di pagelaran Putra Singomangkujoyo pada siang hari ini. Mungkin bila ada kesalahan dan kekurangan, saya selaku pembawa acara mengaturkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih atas support dari Java Studio dan Yudiana Audio Sound System, terima kasih. Tentunya pada kesempatan kali ini kami aturkan selamat siang, selamat berpisah, sampai jumpa nanti malam di tempat yang sama. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.